Wah tanggungan kono to anggota to. Nah, nek umpama sampean medun piye? Mau ya. Ora lewat kono. Bocah iki kan lho. Enggak mau kelamaan. Alah, bola. Langsung Aku maunya yang cepat di sini. Ini diunduk-undukan ini. Aduh, basa unduk-undukan iki. Ki basa apa kene? Ayo. Ya kene. Kowe iki duduk astagfirullahaladzim, Gusti ngapura. Nggak bisa itu jeru. Lah iya kene. Mijelipun pinanganten saking kamaripun 901. mantanipun sampun rawuh arep apa ingkang estri ayune kaya Kamaratu.